Uang diri ayo bagi aku ya, dan hilang semuanya. Oh, parep mati ae, aku mau ngilangke rasa penatku iki. Beban urip gede. Cuk, ya Allah. Parep muncak lah. Mati. Iki keputusane iki. Ojo anu nekat-nekat Kang. Kok seneni Gusti Allah mlebu neraka malah ojo nekat-nekat. Iki anak bojomu Kang. Nah aku iki ngomongnya api-api iki aku Kang. Wis kok jeblok ae. Ben cepet ilang umetmu wis kok jeblok. Karo aku kok tak golek ning nggon sing penak jeblok ngono lho. Jeblok ngono lho ora apa-apa. Penak wis anu beban uripmu ilang. Wis kok mantu aku aja main wong kae. Cok. Kanan kiri rek sing bener aku manut sapa iki Jan? Arek kanan apa kiri aku sing tak manuti. Lagi ramene kok ngono lho motor tapi ora motor ndak lemu-lemu pak jancuk. Ampun. Greng. Internet dolan modar barang. Woi, Kang. Ya apa lho hawane kok luwes banget ngono kuwi. Woi. Bro. Apa?
kowe iki. Sing aku, Bro. Kon di, Bro. Ya arep keliling kok malah motorku mejen nih. Alah. Itu apa, Bro? Protek Aku Pak Malam. buat Awe mau umet nih kene, Bro. apa? Mau umet tau, Bro. Kamu mau apa kendalane? Tuan saya nekek. Ora enek hujanan belas. Pas kon ning mburi bojo lonteng lho. Wis berkeluarga kok sampean. Wes aku nak telu aku. Wah. Luwung pulo. Boros sampean. Tapi cek ketok enom lho sampean. Lah iya tapi wis ya piye ben bengi nggo anggaya ayo. Sir arep loncat iki mau. Bah, lah kok ngono ngi lho. Kayak jodas aku wisan. Nek gur mumet ya padha wae. Masalah duit ya aku ya mumet. Iya ta. Tapi yo piye lho, Bro? Aku iki bingung asine. Aku lek loncat ninggal keluarga marah karu-karuan ya toh. Yo iya nek loncat ya wis mesti keluargamu panggah kangelan goleki kowe yo piye ngono. Lah yo kuwi lho, aku sampe wening arep piye aku iki, gak ono saran to, Bro. Tapi emange wong yo panggah enek sing ning dhuwur. Kadang yo mengesor. Tuwul wong e uripe mendhuwur terus ngono. Iya jane bener sakmene. Tapi lek aku kakek nang isor, Bro. Dadi ngene iki, Bro. Yo tetep bersyukur ae lho, ngap. Wong urip yo emang yo enek susah, enek senang, yo ngesor dhuwur. Orang tentu wong urip senang terus ini ora tentu. Iya juga trai. Walaupun dhewe ning ngesor iki suatu saat iki dhewe mesti iso munggah. Ora kira dhewe iki nang ngesor terus nanti. Iya. Tapi aku piye lek wong mumat, sampean sik legan. Lah aku ngene iki. Legan apa aku yo mumet mangsane. Kaya kowe sik legane mumet apa lho? Wah, lha kene mangsamu perjakane yo ngikiri masa depan lho. Saiki yo ngono kuwi lho, pemuda saiki ngomong perjaka bosok apa-apa. Oh, ora apa-apa, penting wis duwe KTP-ne perjaka ngono. Lah iya. Masih dudo KTP-ne perjaka yo bangga perjaka. Bangga perjaka, Tra. Status bangga perjaka. Nah, iya. Saiki piye yen ayo, Bro ya, mbah aku jan yedak iki bun-bun rasane nanggung beban segunung. Aku yo mau tau bunuh diri bareng ae yo. Mau kayaknya penyerama aku ngejak bunuh diri ibarat langit mbok blekne medhok ngisor. Lah piye aku wis kadung mumet pol-polan ini iki yo. Aku ndak sanggup asline. Jo ngono lho, Bro. Kabeh iso di berbicarakan. Ora bunah bunuh diri ya. Dadi anak dajal lho. Yo ora kadung mutung ini. Foto Adam ora oleh bunuh diri sih. Tapi ayolah ya. Mumet aku ya. Perkiraan yo ngejak Aku wis kadung mobile tenan anu. Apa partikel-partikel nang kene iki. apa yo wis yo. Ya, bareng-bareng ae mati-mati ya. Yo. Engko lek teko gang Siratal Mustaqim kowe ngiri engko tak susul. Tandai engko dalanmu ben aku ngerti. Dhewe nek iso belajar ngono lho. Ya jajan lek kowe orang aku malaikat tingkahmu koyo ngono. Tapi sayane kowe sing temen. Lah kira numpa, Bro. Lah yang ngomong yang motorku modar lho. Alah. Ya sana tuh, Bro. Ya ikhlas surup iki. Mas tuh. Tapi kira-kira dhewe engko piye yo? Iki Wah, ngene Ra delone apa-apa aku. Wah. Aku kuwening to, Bro, ini, Bro. Ning ndi? Wong arah-arasen. Pasti. Iki sih pinggone, Bro. Kene iki. Heeh. Wah, ben dhewe kok pokoke teko
pertigaan Siratal Mustaqim kan kowe tondo ya, engko tak susul. Ya, Ya aku merek kita di pulang. ya wis. Rokok dhisik ben tenang dhewe. Ora aku. Wis, Wis. wis apa aku? Bareng berpegangan tangan bareng. Tapi corona Ini. alah dhewe ki arep mati lho, ora apa-apa wis. Iya. Sadar mati yuk. Dhuwure bro. Siap ya? Siap ora? Aku rada merinding. Loh, Cok. Piye? Siap ora kowe? Tenanan ora iki? Salah. Siap ora? Ndak kuat aku ketok iki. Selawatan. Ayo bareng yo. Ya. Siap ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Ya Allah. wah. Ya Allah. Wah. Wah. Bro, wis teko Siratal Mustaqim iki. Lah bentuke kaya enek tole barang iki. Saya Siratal Mustaqim ngene iki, Bro. Heeh. Wah, Dek jane surga iki, Dek. Surga. Wah. Masa ning surga aku. Alhamdulillah ya Allah. Wah, Allah. Wah. Lara. loro Aku iki. jajal. Iya iki. Aku masa isik masuk loro dhewe iki. Tidak ada tatu iki. Ngapusi iki bar Rene. iki. Bira motor. Masa dhewe padahal 2 lho iki. Oh, Ini masa ora mati. ono ini lah aku mau. Masa ora mati dhewe. Dhewe ora mati tenan iki, Mas Bro. Wah, terus piye iki? Ya ngono kuwi lho mangkane kuwi lho. Nyatu dhewe iki ra oleh. Lah iya, mangkane kuwi wong urip lek urung waktune ajale aja ngakhiri dhisik, Bro. Saiki dhewe kudu sadar, kudu salat, kudu ngaji, minta karo sing gawe urip. Tapi kowe aja gur ngomongi arah iku tok lho, ya raimu barang ya Iya. diomongi lho. Kene Iya, lho. Ya kene kuwi Gawe. Iya kudu. Sing apik kudune kene kuwi. Ya wis, Bro. Soale nek ora mai wong ora ndelok kene ning dhisik iki wis wah Angel ngono iki. terus. Ya wis, Bro. Iki wis arep magrib. Lek kowe arep niat arep bunuh diri neh sesuk ulangano sesuk anu hari sesuk ae wis bengi sik turun dhisik kowe ora apa-apa. Lek Yo kowe barang kuwi yo. lek aku wis mau bunuh diri aku. Aku yo mau aku tak tobat ae Iya, nek. eling harus gawe urip. Lah iya. Tobat ya, Bro. Iya. Wis sik urip dhewe iki corona. Wis, balik. Kanggo wong urip anak cucune Adam dan Hawa iya nek jenenge wong bunuh diri ya ora oleh. Nang hukum agama ya ora oleh. Ora enek ceritane wong iki bunuh diri. Ini ora oleh. Dadi niki kowe apa nurut urip ning donya iki aja mbok kejar donya tok, ilinga swarga. Donya iki nomor 2. Pertama swarga. Iki ning donya gur mampir ngombe. Wis lawase iki nang swarga. Sik, Bro. Anu ngono. Tak terus nih, lek cah nom-nom saiki mesti ngawur. Iya. Ra bener uteke. Betul. Numpang ngombe iki ra kok ngombe banyu sing ra genah lho. Numpang ngombe iki yo ngombe sing apa ya cara siraman rohani lho atine. Ora kok uang ngombe tua. Mampir ngombe iki istilahnya gur ngombe sak cegluk. Cegluk, ra Ya kok terus wis. terusan. Ngombe terus mendah men wetengmu arep kuat. Ora mungkin. Wis. Kanggo cah nom yo. Piye, Bro? Jauhi narkoba? Oke? Oke. Jauhi narkoba. Jauhi narkoba, jauhi miras. Jauhi miras, ra iso, aku dhewe ra iso. Lah iso yo. Elek ngono iki.